Umbul dhuwur. Awas. Kona. Ayo. Wul, ya. Gaya liyane ra iso to. Mung karo jano. Ras kune. Jakarta. Terus? Tuku ali-ali. Terus? Nanda. Bagus sekali. Ya, kayak sapi. Wis gak sama. Ora. Anu kayak juragan sapi. Ngono. Juragane apa sapine? Sapine. Ambune sampe jelek. Aku iki gak bisa berbohong loh. Aku Mas Yopi kudu tetap jujur dimanapun. Ayo Kak. Panasutan. Panasutan aling-aling. Caping. Inu mane ya Kak. Inu mane banyu bene. Ya. Jaman berjuang jora kelingan. Anak
tetutan sedih gadang denenggal janji ning saiki apa Ayo. Sokter bisa nyawang gunung desa Suci Ngajeng dene ora ilang kone padha kangen Sopo rene sik rene. Nduk nah ngono. Gandeng aku iki seneng kowe wani bawa tur ning ngarepe sing tok gemari ya ta. Diajeng. Ya, iki nek D100. Nah, joget masamu. Wah, D100 sakmu lap-lapi akeh tunggale. Iki lho enek diajeng. Alah. Dapure wis rintil. Rupamu kuwi lho. Biyen tok ya ngene kok gitu. Ya awakku iki. Wis. Yo. Dijogeti. Yo ndak diajeng di langgamke. Ya, jogeti. Kowe pilih joget tak bandem cemolo. Nah, joget. Nah, bocah ya. Jejer sik karo diajeng jejer sik ta. Alah. Mulai mati cah iki. Yo. Sriuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kawus prasetya anandang pranti Kaya sing Purwodadi ya. Sriuning datang raita kang rine kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe pati tuban Sriuning putraning ati mangsa pati nalikane wuni kapuhing madyalaga duk prang tanding lawan minak jinggo Pak Paratus ya jumeneng nutuke lagu iki. Tresnane Wiratmaya tinampi dene Rara Sriuning senat
lara Rapating lena lalabuh negara Kendangane jaranan. Yo le, dadi jaranan. ayo ya caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang senana atiku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kembang kecubung gawe hatiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik tumrape priya wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak penyawae Ye. Yalah. Wong sak njogete kok panggung kok iso horeg ngono. Yalah. Nebut pahlawan putri huning mustika tuban Tro Kanjeng Sing mirsani ki ning ndi? Ayo. Sira lawe prangkung bejana kara bebela wiratmaya tan wurung sri huning gugur Terus dadi mustikane Mbok kebacut ya.
Rama seger kendang ciblon sik, Mas Nanda lungguh ning nggon kendangan Jaipong. Pas vokal Jaipong. Joget Mas Gareng karo Eka. Raja joget. Nggih. Ben nirokke jogetmu Kak. Kowe ning arep Mas Gareng mburimu gen nirokke jogetmu. Oh iya. Oh ya iso. Ayo, raja joget tok. Yo Kak, yo Kak. Yo, siap Mas Gareng? Siap. Ayo Kak, tarik, yuk. Latihan pirang-pirang tahun joget iki rusak perkara kon ngetutke iki cok aku. Lah apa kok rusak wong gampang ya ngono kok. Gampang sih gampang. Iramane mawut, gerakane kaku. Luwes sing ngono. Coba Kak, coba. Mubeng, goyang mubeng. Sri Huning putrane api. Wasopati nalikane. Oh, penake ngono kok. Piye? Wis kok terus bablas. Oh, piye? Coba. Ayo. Angel Mas. Nggon iki angel soalnya ora ana bot-botane kok. Apa sing bobotane apa? Ling ngene iki kurang antep. Oh, njaluk dikai bandul. Mbak, aja. Mangsamu tiba apa dibanduli? Lah kae nggonku ki ya tak kei bandul kene. Prengki nang mah ya. Garek kok padake pleki. Mangsamu kirik. Biar keren lho, keren. Ora keren ra paten. Wong kaya ning ki mau lho nggon kene iki mau ngene lho. Yo Kak, tutuke Kak, ayo. Iya. Ayo. Goyang pundak, ayo. Sri Uning